Aku kuwi. Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Ngangko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku-tuku. Ya wis mau yo ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan, pengen ta iki? Ra ngopo aku. Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gulih. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Aku justru mangan kepengen mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Ah. Geblek niku ciri khas mriki. Ha iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah ngruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gulai Kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyoto kok dadi tersebar ning ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Eh nek gulai kan nenten kok bisa lah gulai Kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Neng nggon aku wis tak suguh apa-apa lho, apa kemauane Wiyaga iki tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni do muni. Sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sedot nganggo sasmu. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Katok. Kok katok? Katok dawa maksude? Lah katok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk. Begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa anjing tambahi? Wah, mau wis ngendika dhek langsung tak tukoke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa kei. Lah ngapa? Wis moh ra. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki mboso ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis, gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing didelehke terus mabur rambute. Ban Vespa. Kule masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Ya teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Ternyata nih dikei tong sing ya, Dok. Semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ra masalah. Tong sing apa? Tong sing gembus. Wah, seneng ale. Ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki ora mudu. Tong sing kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan nang Sedayu tak langsung tak belehke. Belehke apa tempe? Tolo. Kok tolo nek beleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh kae, ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Ya. Wis tak baleke esuk rasa kuwatir. Jenenge njaluk sapi apa wedhus? Ya anak aku doyane sapi nek wedhus semo. Mbok nek wedhus kuwi darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi rasa kuwatir. Masa telek? Aduyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbane telek ya. Ngan kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kondur kasih dan jati. Oh iya. Ning ono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Seorang sekarang dalu Pak Tejo, Oke. Pak Toyo, lan sedaya mawon. Soalnya liane rapa lagu. Eh Pak Kos, lo sih digawe kok ratok sugeng dalu. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh yo, kok yo kok nyebut. Kok pamane dikei yo ora tekan aku e. Kok kowe wis paham? Awes apa lah? Ayo wis kok yo. Semono wis akeh kok. Paringan gue wis akeh. Rasa kuwatir yo ding. Ngomangan andangan pisan. Yo. Rina wangi dadi ati nanone no
Nendra. Jenengan betul piyo ganyar to, Pak? Sapa? Sing drum kuwi. Oh, kowe piyo go bocokan kuwi. Lagi das luput terus. Ora apa-apa ndekno kok ngono yo njaluk larang, wah. Suwuk kowe kleru kok tang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adiku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijasah. Dek nganake Cong Waidut. Loh, wayang nganggo kroncong. Ae kroncong. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dheke nganu no, gratis. Sapa sing arep pengen ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki merkane patimu. Entek-entek. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune prewe aku tak anggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Kayung nyon marang asli. Pidong apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhewe engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong Waidut tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijasa Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Cek tak mbuh. Awong dhewe mayang iki pun abune nek pas adegan sedih pun menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati. Ora yo. Sesok piye? Ya. Marang slirane. Nenone. Nadian bebasan
no. Sugeng dalu ning iki wis pindah ning Bambang Lipuro doyak genjik. Hooh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya tuhu iki do kangen karo suaramu, yakin sumpah. Yo. Mergo yo biyen bocah wis jindene wis ngedapi-dapi saiki ndaipun nek wis gede semene iki ya mawa suarane saya mateng nanti Gusti Bendoro Pangeran Haro Yudaning Ratu ning anu kuwi ayune suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo. Pak Toyo. Pak Toyo nggih kaliyan Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya Pak Kus. Oh nggih Pak Kus Ati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan neng kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh ning. Nen napa niki siase? Setya tuhu. Oh lah kok.
kenggang sarambot datan kenggang sarambot lamon kok iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok nok. Iya. Yen cedhak tansah mulat. Pindo mimi lan mintuno neno ayo nimas bareng ana tepi Sito asih praya langgam ketok ya nak ya rasah gundangdut ki rasah nem mat-matan ya mangga setyo satu Oh,
Sembah nuwun yo Mbak Ayu. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden iki ora sok degulinoke. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam. Niki sing rabi sinten to, Pak De? Pak sinten? Kesuwen napa? Sopo jenenge lali aku? Ngapunten lho, Pak Kus, ngapunten iki pancen rada edan iki ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah, iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak sing Wahyu. Menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to, Pak? Pak Kuswadi iki bukan bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Heeh, karo Mbak Wahyu Azizah. Oh, nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenis Camping Gunung cara Madura? Camping yeah. Gunung apa Banyuwangi? Mak, Camping Gunung sih cara Madura. Ya. Yeah. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngeruak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah nek sing ngadeg kok, Pak De. Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sinden kuwi sing apik ora. Yo. Saben mele oh, nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek? Isih, rumahmu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dhe terus perawatan. Nana gamelane sapa ya Pak De kok anyar? Gamelane Pak Kus, kok iki cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus. Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe-duwe ngono wis sak perangkat teko. Mon mamatje ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden mung karo ya dadi mung kro jenur kuning. Iya. Madura surae. Heeh. Iya. Kembang. Kembang. Diar. Nyapa muter? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ya cegom kok. Aku iki nek nemu sinden mesti aneh-aneh toh. Lek golek ya dadak ning Sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora kedhuwuren larase. Yo. Oh,
Ki menang-menang putra dalang lho, Nak. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung, ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih menang-menang putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Lak setlika ndiasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana berangsi berse. Sone ra apa-apa to, Pak De? Apa ne? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, sone apik padake. Ya maksudnya wedi. Ah, sone iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae. Wah. Wis gak nembang anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen mulah suara pinter panas ojen panas ojen leng-leng sayang terus cepi Loh ngapa kok kurang ngedeng-ngedeng tau kumat masing kumat dalange malah dalange kumat Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh suara tongseng, yo. Yo, ayo. Mi Yo yo. Ya, semangat ra Pak Dik. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki ora wangun wis. Lambene ki lambe Jawa. Tapi jadi, kompak lho Pak Dik. Kompak sayang. Dadi nek latihan oh ning omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan, Pak. Dadi nek latihan iki tongseng kudune Pak Dik. Heh. Nek latihan iki ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan yo. Aku goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Wes ora iso kok ngene. Lah dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Iya. Make bineka. Ben lakek. Mbah radong. Alah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske mesti. Mo. Ora masuk. Terus. Inumena son barase. Banyu bening iki banyu bersih. Ya, tembang keting.
Napa? Ayo kuwi Caping Gunung. Ya yo Jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo, lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, kowe iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok balah kon aku. Dan jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tang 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 tak tak biong cek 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 alon bae ya Mas. Ya sakarepe sing ngendang kok. Loh. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, Inggris sesuk tak kei dhek tok tampani tak ajiar kowe. Ora iso, wis ora wis dikeke njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padha kira paham aku. Ayo. Anggere ngantuk tak patak cempolo ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salah engko napa? One rong katut. Lah wong kaget tok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu iki apa? Njaluk ngapura terus penonton kan keliru. Penonton we ora protes kok. Kowe bisik-bisik kok. Balik ke neng Banyuwangi sih san. Ngati-hati luwi, wong tuane sok nyantet. Aku tahu, padu latihan gitu nak. Pak, padhe sampean orang hot tak santet tak ndak ke bokku. Orang peti aku yang. Arto iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Jadi Pak Dem ingin kita. Ayo terus. Syukur bisa. Thank you.
kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel ya mencapai 15.000 penonton. Wah. 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus iki gadah damel iki dipresani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ceng ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000? Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono, Pak, karepmu. Yo. Syukur bisa sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin percaya aku to. Iya. Kenapa ya semangat sinden lekur ya urung kore wis dokur dhewe-dhewe. Mergane suguhane Banyumili. Ket pau nembe talu sampun wonten. Iso dititeni kok sa iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih nggonke nang lapangan. Pabrike adoh ro lapangan wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane jabrut kabeh. Heeh, bener wis. Melihe padake. Ha iya wis ra ono sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mi urung rampung dan. Lho, ateng wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae kok. Iki ya arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki mung Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus sok iwedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Lha ketok iso mangan sate rak mergo melu aku. Beja ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukuni mampu sehadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka dene kangka telu Ramadan nindakke poso Ramadan nindakno poso kepat ya ping limo ngibadah haji aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki anteng mangan kok lah iya arep ngomong piye ya ning cangkeme isine ana gadake eh mbok sing apik kok cangkeme cangkeme ya iki ne lho tutuke tutuke tutuk ning tutuke ana daging ana bakmi ya ora iso ngomong anteng nggih Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun diteleke sik ayo ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk sorjane mambu tong seng kabeh langsung dilap nganggo sorjan. Iya wis ben rampung. Nambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabo iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya.
kancane iwut nabu dek ora nabu ngerti mangani lawe kancane. Gon aku kok entek asale dinengke wae. Yo mangga. Wo tenan ora. Yo.